Iki ngerekam. Rapopo lur bojo lemu bojo pawena lur ya ta. Bojo lemu wae idaman. Iya. Oke lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana ketemu aku nih channel Ninja Pris Motovlog. Oke, jadi ini trouble ya arek. Rantai ini pedut, cancingannya copot. Wah sepeda ini sih gitu. Wah singgih kilo lur sepeda. Ini rantai ini kancingannya ucul. Promek Kesel dan kawan-kawan nih. Rutu pantai sini, oke. Enjoy lur ya. Seduluran pokoknya. Gak oleh renong-renong ini bajilak bocah kayak celeng. Iya. Keciduk ya. Mengapa sing mulai blokane witpot bareng namang? Witpot terus cah tejo. Witpot apa mau witpot? Cintane yo aku rodek nggih klabi kaos biru to. Late with wate nggih jaket sing kae panggah. Oke dah, yo lanjut lagi. Wis kena sepedae sing rantene kancingane ucul. Mari dulu kokno wis entuk. Ngerekam iki. Mak, iki kan lebih YouTube, Mak. Yo, tenggo beban semangat, tenggo beban semangat, yo. Bajila, jadi. Yo. Oke dah. Iya, singgawa momotan semangat. Semangat sendi sehat, semangat guys ya. Iya. Aku kehilangan kanca siji, Mang. Yoga nyanti yoga. Ora petuk blas gaplek. Mau teko pantai dhisik engko bocah. Ini cah. Jenenge rukun iki ngene iki lho. Dolan bareng. Rukun niki jenenge. Rukun. Nek bocah nyobrot-nyobrot ku wis pokok rungono ya cah. Oke, guys. Kamera loro ya iki. Kamera loro cek adewe iki lek omong-omongan iso omong-omongan. Iki wis kan mangenteni berarti. Ya soalnya ndak ro, lek nek mburi rantene ana sing kancingane ucul alias cepot, alias coplok, alias ilang. Dadi ya rantene ceblok cah. Gak apa-apa tapi wis terkendali wis aman ya. Wis oleh ganti ya, ya iya iya. Oke, kamera depan nyala, siap gerak. Oke, mulai merekam, jebret. Mantap Pak Eko. So, oke, okay, good. Pokoknya
kuwi cah ya. Lek touring utawa wis lek dolan-dolan nang daerah gunung-gunung ngene iki, ae dhewe kudu mempersiapne sepeda motor, siapne sangu, siapne awak ya. Rantene pedhot. Yo kuwi pokoke barang-barang dipersiapne. Terus lek metu yo kudu ngati-ngati. Mergane ae dhewe numpak motor iki numpak mesin ta. Jadi mesin iki ora kena diajak. Diajak kompromi ra kena butuhe rek yo rek, butuhe nganu yo nganu, nganu-nganu piye pris ini. Aja ngomongnya pris hobiku mahal. Ya oke wis, pas. Hobimu mahal. Prei wis sampe prei ngomongi. Hobimu mahal, cah, hobimu mahal. Hobiku tak sing murah. Hobiku tak, cah. Hobi saya yang paling murah di sini hobi saya. Dalane wis mulai lonjak nanjak maneh koyo mang, ya padha wae koyo mang. Dadak diuneni mulai piye pris. Kowe dawa-dawane lakon pris. Wis ngono lho pris iki peh. Bocah apa wis gawon kowe pris. Yo ora cah. Piye to cah? Yes. Ai, aduh, oke. Pindah kamera ngarep, coy. Oke. Wah. Pemandangannya enak cah. Iso weh. Ya ikut dalane iso wes ya. Iki senenge yoga koncoku sak desa, koncoku sekolah is. Ngono kuwi. Paling seneng banget lek diajak nang pantai. Pedok dalan munggah medhun nih, gas trek. Soale arek iku pedotan joki drag bike cah. Pedotan joki ngedrag. Anak buah Haji Mahmud. Anak buah Haji Mahmud deyeng cah yoga. Wila Munir, jenenge Munir lho, Munir. Jenenge Munir Wijaya. Munir Wijaya Mangkubuwana jenenge. Munir Wijaya Mangkubuwana Mangkutela Mangkurandha lah mangku apa wae sing penting anget. Taksirmu pris ya, taksirku dhewe lah pokoke. Dhewe iki nek kene. Dhewe nek kene iki butuhe guyon cah ya, rukun karo kancane. Urip iki apa lek golek musuh goblok, golek musuh bocah-bocah goblok. Bucah lagi ya, bucah piye segawon ini. Urip golek musuh segawon. Golek musuh wani dhewe ijen. Aja rombongan. Mau apa prise? Yo mung ngene iki lha. Wah, iki go beban semangat cah. Yo. Ikilah sehingga beban berat. Semangat mas hey. Ya. AG 421 B ikilah. Semangat mas hey. Semangat mas hey yo. Semangat. Aduh. Prisnya aja ngono. Benamu dewe ya kayak ngono. Benaku dewe ya lemu lor. Rapopo lor. Buju lemu buju powena lor ya lah. Ujel lemu wae idaman. Ujel lemu idaman pokoknya. Enggak diingoni panggah lemu ya. Pas sobek kan raruh ya, pas sobek ra dibelanjani bojo ini kan ora konangan to karo tangga. Dadi ra dirasani tangga iki. Dadi bojone cah iki cilik men guru ora tau diopeni jane lho ya. Ya samare lek ngono tok ngene. Ya cilik. Elo iki hati-hati ya, gawe kanca-kanca sing dolan nang pantai ya. Dalane ya kaya ngene iki. Apa maneh musim rendeng? Biasane musim rendeng iku dalan-dalan, doamo. Terus lunyu ngono ya.
kayak tadi ngati-ngati lah pokoknya. Aku wis gak bosen-bosen ngiling no dulur-dulur kabeh paling metu-metu iki. Ngati-ngati, jok belayaan, jok sakpenake dhewe, jok jok nganu lah pokoknya, Cupres iki ndelok DJ outdoor, ora tau DJ nek klub ngono ora tau. Ora tau cah aku cah. Ora ngerti soalnya cah. Aku dolanan son, dolanan son. Aku seneng son iku soalnya ya diajak kancaku nge-vlog. Soalnya kancaku ya YouTuber son. Ono loro cah. Econat channel iku terus karo BJ channel iki kancaku kuwi. Wong keras beh. Ya jilek sih pokoknya cah. Wah, pemandangannya mantul cuy, mantap betul lah pokoknya. Singgung, nah pokoknya lah, tapi itu presiden. Aku singgung ngomong dia sendiri lagi cangkeme, kayak cangkeme. Kupingnya ben panas, sing panas. Kupingnya dah cangkemku sing linu dah. Untukku garing, tenggorok aku garing. Ngelak, luwe ya mesti ya. Ngeplong ini apa? Pok kira penak, yo yo penak penak ora penak aja. Powenak ya lek sing delok akeh terus like akeh komentar positif ngono kuwi ya powenak lek ora penak ya ora ene sing delok ene sing delok titik komentare koyo jangkrik ya kan. Ya wis ra apa lah netizen mah bener disyukuri ae lho pokoke iki dhewe iki apa to butuhe iki menghibur lah aku iki wis murni ya murni sari ya adsense iki bonus ya adsense iki bonus ya bonus ya, matur suwun sing ora nyekip iklan ya, matur suwun pokoke, matur suwun sangat ya. Aku tak semangat-semangat gawe video lek adsene lagi apik ya. Lek pas lagi buruk ngono kae ya kadang aku ya susah, sedih lur. Soale ya ngono lah sing ngerti dhewe. Kebutuhane wong urip. Tapi gak apa-apa lah, lur ya. Ora akeh sing penting cukup ngono lho. Ki kameraku wis mulai wis kameraku mulai ungu cah tak sembunyi lewis cedek pantai ya yo. Oke enjoy cah iko pantai ini wis nek kono iko weh pantai saini ya les kine oke pantai ini nek kono oke wis enjoy.
betul. Wah. Bisa jadi loket iki. Ngantri ya. Oke cah, iki wes di mulut pintu masuk pantai sini ya. Wes neng lebu mlebu pantai cuy. By the way ini wes baswe aku rene wes ke ping telu iki cah. Yang pantai saya ini tapi biar urung duwe channel. Nanti ya urung tak pas nek YouTube-ku ya iki alhamdulillah. Saiki wis iso dolan mrene maneh ya. Tambah maneh karo arek-arek segawan iki ya. Segawan patakmu Bris. Ayolah, salib jiwa besar oleh. Masuk, Eko. Wene sing nyetelson. Dua random. Disambut musik random Rico Pilo cah. Sehingga beban semangat ya, sehingga beban beban hidup maksudnya. Ini jenisnya Cemara Sewu ya. Lapa kok jenisnya Cemara Sewu, makanya Cemara Tok nih ini. Cara jembutnya jembut ake ini. Cupris terlalu barbar ya. Matrae ora barbar, cupris ora cupris ora gruis. Wis ngono kuwi lah cupris. Oke. Mantap-mantap. Jolali mantap-mantap, Slur. Ini Jo. Kena sandingku kene. Oke, Lur. Kita nikmati dulu pemandangan di sini ya. Oke, enjoy. Wes sing beban hidup semangat, sing beban hidup semangat.
Alhamdulillah lur, sampai lokasi dengan sehat. Muga-muga mulia ya sehat, tanpa halangan setunggal pun opo. Amin.